Terus? Karo kabeh. Karo kabeh. Karo apa ngono lho aja karo kabeh. Bacot kelet, Mbah. Oh, alah Wonogiri. Apal jenengan, Mbah? Lun, kok apal? alah prejengane ngeten iki lak apal kula. Panganane gaplek. Lho niku malah non kolesterol kaya. Karo kabeh. Nekat iki. Pringis. Terus bar kuwi piye? Yogane manis-manis. Sindene kinyis-kinyis. Warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Salam, nggih. Kula minangka Aja ngangge kuwi nek Bekasi kuwi ora. nggih sugeng wungan, Pak, Bu. Heeh. Wungane apa? Wungan niku melekan niku. Melekan. Oh iya, melekan lek wungon kuwi ya melekan iso utawa lek enek sing ngartekne lek wungon iki saka tembung wungu, wungi tangi. Tegese wong seminar kok tangekne ngono. Nggih. Nggih nek dilus-lus lak tangi. Malah iki malah. Oh, cah koclok kok dijarak ora ya. Ayo saiki kowe ajar kendel. Ajar kendel. Wah, iya. Modele kaya murite no Umi iki. Ayo, Umi murite gurune terus Dian, dhek paman kaya Betty modele. Ayo. So Betty. Iya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Wilujeng dalu dhumateng sedaya kemawon. Kula Umi saking Pulung Ponorogo. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu, panjenengan sedaya sampun kersa tresnani kula sak rencang Madangkara. Mugi-mugi anggenipun panjenengan wungon dalu punika pikantuk leliru saking Gusti Allah. Kayak moden tinggi ya. Oh, lah Dian ngentahi ngono malah. Kaya mudin. Apa ane mudin kok wedok? Ha iya, arep nyaingi Pak Mukanan ora. Terus sampun. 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 Iya. Saiki nembang ya. Nggih. Berdua. Engko bajute tembang kangen. Ning bawane kencang dhewe. Oh, arep pangkur apa arepe sinom apa arepe dandang gula. Ayo monggo. Apa? Pangkur biasa. Pangkur biasa, enggak pakai telur. Pangkur mingkar-mingkur, Pak. Oh, mingkar-mingkur. Mau copat. Ya, mau copat iso. Pangkur biasa, ya ora. Kaya bocah ora akademis ngono iso. Pangkur apa? Biasa. Sing piye kuwi? Mingkar-mingkur. Ha iya. Ya wis ben bocah kok ya. Ya diwiwiti saka Mbak Dian sik sing sepuh. Iki jaman pandemi lara lopo tah loro runtang-runtung. Mereka mbiyen wayangane taun mini gawe setelan. Ha iya. Der sek. Ha iya. Ha iya. Masuk. Wis ora masuk. Ha iya. Ya. Mingkar mingkureng ukara. Terus Hakarana karenat mardi siwi. dasare bocahe suarane apik, sound sisteme ya mendukung. Ha iya. Yen jero iki nggone dhewe, ning jaba kuwi ngene Mas Udin kuwi Darmareja. Udin penyok. Heh? Udin penyok. Ngawut. Udin putane Pak Harminto kaya. Mula ning nggen speaker nek tulisane Widosari. Oh, wah ngono iya. Apik. Men saya laris tambahno tulisane Mas Udin. Dhuwur Widosari, ngisor dari Gude ngono. Nah iya. Yo, ganti Umi. Ya. Sinawung resmining kidung sinuba sinukarta
koper Dian Munasiroh. Ayo. Mreh kretarta pakartining ngilmu luhung Umi. kang tumrap ning tanah Setelan ya, bareng cah loro. Ayo, bareng. Umi karo Dian ndi sing apik? Ayo. Tak abani kok kene. Jiro lu. piye to iki Korene sing gelem ngeblong iki piye? Kabeh kok apik ora. Dian ngeblong ya. Ayo. Yuk baleni Pak. 1 2 3. Ngapik. Dadi Yan semene. Semene ya? Pira? Nah, ngono kuwi. Jiro lu. Piye to iki saiki? Dilem-lem ket mau ae. Apa? Tintingane lho. Oh ya. Oh ya. Tak ndelok tintingan Arji sak Praji. Malah tekan dinding bocah iki ora. Saiki dadi ya. Ayo. Jiro lu. agama ageming aji Nah, monggo diaturaken tembang kangen kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Dados. pancen
Terima kasih Umi karo Dian. Ya. Joget Mbak, ayo Mbak. Ayo, wah mutin kita ini ya. Onagung. Masyarakat nyuwun tepuk tangan Mbah Mudin luar biasa iki. Yos, hidup Mbah Mudin. Alah. Layan aku debeng iki turu gelibang, glimbung gak iso turu. Sebabnya napa, Mbah? Lah jebule badhe asal vitamin iki. Waduh. Lah piye lho nyang omah ya ngingeti edokan kaya ngono. Ampun ora oleh ngono kuwi. Mesakne Bu Mudin lho. Bu Mudin wau lak ya manggake kanca-kanca niki. Dimasakke lho. Lah kuwi Bu Mudin, mengki ampun dibukane lawang jenengan kunci. Rong sasi aja diwor. Rasa nganu Bu Mudin. Sajake belis ngono to iki. Mudin kok dibelis. Iki ya tularan dalang iki arepe. Kenalan. Kenalan. Nggih. Salib. Bukan mukrimnya lho, Mbak. Hah? Bukan mukrimnya. Alah kok istighfar sing akeh. Enten bojo kula. Hah? Sing rebab niku bojo kula. Alah, mbok enek bojomu 100. Olah belis tenan, Pak, jebule. Oh, nekat le Mbak Mudin iki. Mergo ning wilayahe dhewe ning Wates. Njajal pamane ning ngendi ngono nggen jiwan apa anu. Kepruki wong. Mesti kena opo kuwi. Salim riyen. Iki kaya jongkokne to. Au. Kok karo salaman karo Mbak Dias iki jongkokne ora suarane ya rada nakal iki belis iki iki. Nek Mbak, nek Mbak. Salaman ya dijongkokne. Sodi aku. Lho, iki jongkokne neh. Wah, gecek lho, Mbak. Natap lho, Mbak. Nggih. Nek. Macam gecek. Oh, tapi jabang bayi ganti ya, ganti. Aja kadung medun kok ya. Padak men. Mbak Dias, selain profesinya sebagai sinden, untuk ekstranya apa kaya sekolah nganggo ekstrakurikuler barang. Sampingan, pekerjaan sampingan. Tukang umbah-umbah. Tukang umbah-umbah. Nggih. Kalau saya selain Mudin, saya menciptakan minyak wangi. Wah, merek napa, Mbah? Ada semuanya. Yang paling harum itu kasturi. Nanti mau saya beri? Enggak mau. Gelem ngono. Yo. Postelane kudu gelem, Ras. Kudu gelem. Aku mau deh kalau gitu. Tangannya gini. Saya sebul, nanti dicium. Keceng iki, Mbah. Keceng kok, Mbah. Kencing? Keceng kok. Kecing? Heeh. Oh, iki ya karo mbarek iki, Mbah. Tak lapke sik. Jenengan ambu ngelak wangi. Pun jenengan ambu. Nggih. Mampu bensin. Oh, iki gak gelek cobi. Wes, gila. Gila aku. Wah, Mbak Mudin iki modus arep nyekel tangan padune alah. Gecek tenan lho kok. Iki wangel cek iki jak kanu iki.
Iki ketokmu kowe iki sentimen karo aku. Aku lek didemoki gak. Njaluk piye? Langsung. Langsung. Ya kan bojone. Bojone. Ya ngono. Aku lagi pedho iki melawak. Oke, mampet Pedho sinden yo. Ganas. Sinden ganas jare. Nek tak tau ingeti jek lungguh ketoke wali. Ciring. Sawangane tok. Iya. Kowe nek kadung kumat ngoten niku lho kaya gemblung niku lho. Nek ngamuk-ngamuk kaya ngedan. Kaya ngedan niku. Sapa to kuwi? Tangga kula. Malah ngakon dhewe. Kowe ra sing ngendang berarti gapok kowe karo endi ya. Ya saiki nembang. Nggih, nembang. Napa kalau pambune tadi pun? Sampe gunung. Alah kandhani aja omong-omong nih tapi Bawani ya, Mbah? saben bengi. Mbah, kersa jegleng mboten. Alah mboten usah, kalihan niku mboten cocok lho. Angkut timbang saduk kok mburi. Rada gualak nih. Nek dhisike gandeng aku karo Dek Umi iki. Golek sing mudeng. Kemarin makan sate ya? Kok tahu? Kai. Aja ngawut Mbah Mudin iki diajeni wong sak desa lho iki. Ya ampun tenan sinden-sinden. Mbak ya muni kok tahu ngono kok iso ora gelem. Kemarin beli sate. Kok tahu? Karena kamu telah menusuk-nusuk hatiku. Wah. Pun sepuh kok, Mbah. Ayo mawas diri kae. Ya sakarepmu lho. Saben bengi nyawang konang piras. Mosok ngene urung luluh atimu. Lumayan. Gak mau enak dingin tanggapanmu. Lumayan jan kaya balsem kula mudhen. Ketoke adem nih manas nih ati. Urung lombok wae. Yen memajang mung nganggo janur kuning diajeng laras. Nggih. Rina wengi ora bisa turu. Ah masa. Oh, beliau sing halus. Ana apa Kakang ngono? Karo ngrangkul-ngrangkul apa piye? Alah, Mbah. Gusti. Lah jembayi Pak Dalang. Pak Dalang. Dalang. Nyawang kula celeguken lho, Pak. Sapa? Nyawang kula celeguken, Ndak. Apa nek nyawang sampean ngerti wedhus wedok wis ceguwen kok, Mbak Mudin. Jembayi. Jembayi. Jenang kembang. Iki mesti Mbak Mudin luwe to, Mbak? Urung-urung golek jenang lho. Aku ngerti ras kaya jenang. Lho, tak grogi to. Makin jenengan kunci Bu Moden. Kembang wae. Alah ki sing gender barang ki ya ngaco ae. Kene sadung dredeg tenang ngadepi laras. Kok enek ya Mudin lucu ngene. Kembang wae weton gunung iki wong Amsterdam ditepuk tangan nggih. Terus Nggih. Pacitan sarwi jenang. Terus nih ras kodho kerjane. Panas. Kapok Mbak Mudin. Bianteng tenan mikir ngono tenan bianteng. Kayak nyambut gawe bareng-bareng. Udan.
Mbah. Tambah nono, Mbah. Ora gandengan kaya ngene. Wong pilih-pilihmu dhewe kok. Salah ae. Oh alah. Urung-urung selegukan ae. Mbok ya sing alur. Dadi upama swara ki sakmene ngono kuwi kudu sing manut. Ngono. Aja bedal-bedal ngono kuwi ya, Crot. Ayo aja lho. Kowe nyeluk-nyuk ngono aja lho. Ayo baleni sing jalur. Oke, gender ke dirungokne. Mboten kaya Larasnya gender lho. aja bobo. Panas. Mobilnya nyelip. Dan Parian, Mbah, parian. Ayo. Apa iki? Monggo mriku. upil. Alah. Bakar jagung. Neng dicampur telo. Muga warga Kebon Agung tansah minulya. Wah, iki elok lek iki. Jos spontanitas ning pas ngono kuwi. Ya ora sawakmu ora? Kula Heeh no. Nano. joget tipis-tipis. Sik to apik kaya Mbah Mudin mau lho. Lah iya. Apa cakepane kuwi ya? Luluane. Joget tipis-tipis. Tak dilijeni. Joget tipis-tipis. Ah iki sampe dilijeni kelenger ya ora dadi-dadi nek ngene iki. Selak ijo, Mas. Selak ijo. Wah lagi obatnya keri cah iki. Joget tipis-tipis. Karo kambek. Karo kuwi ya padha karo kambek. Ora kok karo kambek. Karo kuwi artine padha karo kambek. Padha. Kambek tok. Iya nek kambek ya kambek tok, nek karo tok. Iya. Bali ning kok ngarep, Ras. Oh, jam isin-isin iki. Joget tipis-tipis. Terus Karo kambek. Karo kambek. Karo apa ngono lho aja karo kambek. Bacot kelet, Mbah. Oh, alah Wonogiri. apal jenengan, Pak? Lun, Kok apal? alah prejengane ngeten iki lak apal kula. Panganane gaplek. Lho niku malah non kolesterol kaya. Karo kambek. Nekat iki. Pringis. Terus bar kuwi piye? Yogane manis-manis. Sindene kinyis-kinyis. Makasih. Ayo. Monggo dilajengaken parianipun nggih ngoten. Napa? Pun Oh, berdua mboten. mawon. Selak mampecel, Pak. Alah. Panas udan aling-aling caping gunung. Monggo, Mbak. Iya. Nadyan Mudin nanging sendiri. Bolo tenan nek karo aku nek gendere jan bolo tenan aku. Cocok. Najan kowe elek gak apa-apa, tak bolo tetep tak bolo najan kowe elek. Wah, jan sengkring Mbak Mudin iki, Pak. Najan wadon. Terus Sarta. sarta lanang inomane banyu susu. Tibane I. Ngoten niku. Heeh. Diganti su mboten lho. Ora oleh, tibane malih suku ngono kuwi. Lah aku iki sadung kangen susu. Susune teng mata mboten apik, Mbah. Nggih. Nggih. Lah teng mata lah nggih
kating perentol ngoten. Aku rong gitu. Kandene teng mriki wau nggih mboten sisugai susu. Upama Mbah Wo nyugai susu nggih tetep mboten kula umbi. Mergi mboten asli kaya sing teng omah. Allah, engko daluwarsa nekat ora. Inu. Pun to? Inomane banyu bane nyuwun tepuk tangan para penonton untuk Mbah Mudin kita. Wah, elok iki. Suarane apik, joget pinter, nembang yo jos, ngen agama buntas. Makasih. Anake sapa? Anake sapa? Solek gede dadi apa? Mumet, aku mumet. Dek jaman perjuang njur kelingan anak biyen tak kowe saiki ono Keras. Ora mikir utang, ora mikir pari kena omo. Niki mboten panen Mas kula. Napa? Omong Lah nggih napa? kening omo pun Tikus. tikus nggih wereng nggih mendek. Lho niku karidungane Mudin pripun mandi mboten? Nggih niku. Lah niki bola-bola kula jak ndonga marai bodho mendem kabeh. Lah Pak Lurah lak nggih pun sanjang kali jenengan to. Lah sing donga nggih kula kalih Pak Lurah, kalih Pak Kasun tok. Liyane mboten mendukung. Mboten kula ngerti teng prapatan lek cah nom-nom do mendem to. Nggih. Lah Pak Lurah dawuh teng jenengan, Mbah Mudin nika tulung maurusi, Mbah. Mboten saged kula nggih malah pun dhuwur niki nggih. Nggih. Ya. Sekar bisa
Pripun, Mbah? Dalem. Jane wis menggeh-menggeh lele. Jogete jane apik, suarane ya apik ning napas. Karo kelakuane. Sekar bisa kono desa Mbah Mudin luar biasa, Wak. Elok alhamdulillah. Nggih, matur nuwun Mbah Mudin. Naosa sekedhik nika sampun saged atur lipur dumateng sedaya para rawuh pandemen wayang kulit. Nggih. Mbah bilih ngoten mawon nggih. Mangke gara-gara minggah melih nggih. Insyaallah.